TV-ne sing gede digekke. Manyus. Cak ngati madumur. Kapan agak gong? Yang punya peduli. Kasih dong. Kasih dong toh tangan. Ya, yang punya cerewet gedung bering Lamongan. Yuk Mas Omeh. Ya, yang ada di Malaysia. Mat mendengarkan juga Mas Tejo yang ada di London. Sugar Dalu. Babatan Balau Banggang Wowo brik jabrik gak kena budak orang kena no iso awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang jabrik mopeng minder anggonku gawe ora krasa iso awan nganti bengi yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang minslok ning apa gegancangan tari desaka dheweke ngalepek sloan welo kae tak suwe kelpo mbok aja ngece aduh dek podang umeng agawe pikirku gome dawane segere ireng tak sawatan bawaan isi manise kowe ibu bungadik iya mas di dheweke ora bakal atiku kekiwang riang yen si podang andudut ati kepranan ora mangga atiku tansaya tentrem tak sranati sonapikat kulute timbanganku bisa karo kowe nangis mono panggonku kanggo tutup wengi sing atimu
Tolong ana aku iki Apa? lebih aja nganti aku bocati Ala katir-tir alasono awak iki Mama aku pengen dek ompong jadi siji Oh ya oh yes lodor Kok mengis teman hatimu mas Gajik Bos Dosa Asno kowe Wato bos ninggal aku Tir Alakatir Telekno taline Tresno Ojo nganti Bubar ilang Wos pro segere Ya jangan aku tak mampir kok Iya.